Jika manggon dateng laladan Desa Kaliwungu Kecamatan Tempe ingkang satuhu dan kirumatan ugi dumateng para baraya wirawiyata baraya wiratamtama purun punakarya sak jaroning praja prajaning semangkit dumateng para pamirsa kakung sautri lumantaripun dalu menika panjenengan sedaya ingkang kula atur amirsani gelaripun tari dadak merak singo ngumbara. Ayo dipun minangkani bareng-bareng. Ayo. Persiapan. Gumelareng singo ngumbara. Yo, Yo. Ayo. Ho, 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 ho. Hey, os. Jo. Ayo singo. Jo. Singo ngumbara. Ayo, os. Singo ngumbara, Gar. Iki lho kepiare. Jo. Singo ngumbara. Hey, hey, jo, Iyo, oh ya, up. Ho, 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 ho. Oh ya, up. Jo. Ayo. Hey ya. Pembarong sak paket iki le. Lho. Singo ngumbara. Jujung budaya. Nuswantara. Asik. Alon-alon yo, awas. Kaliwungu tepuk tangan jemedal. Iki lho kepiare singo ngumbara. Singo ngumbara. Jujung budaya. Nusantara. Mas, ayo. Digeser nih. Digeser. Ayo. Nice. Yo. Ayo kita tahu. Singo. Ngumbara. Aus. As. Jos. La. Hai. Sesi pewangian lur. Ayo, awas. Iya. Os. Iya. Es. Iya. Hey. Up. Jo. Os. Iya. Yo. Ayo. Kita dangi dewi. Karo komandane le. Es. Ya. Aus. Hey. La. Ya, ayo Ger. Masih bersama
Singo Kuboro Junjung budaya Nusantara. Halo. Yo. Ah. Ayo. Ayo. Hati-hati le, guys. Hey. Yo. Aus. Oh iya. Aus. Iya. Ayo. Alon-alon yo, ger. Alon penting lakon, ger. Gremet-gremet kuatane selalu. Iya, cak demit. Awas. Tepuk tangannya mana? Yo, os. Ayo. Sama gimana le Pak Nole? Kali Wubu tepuk tangannya mana? Hei, iya, ayo ger. Masih belum tua si Roso ini ger. Si Roso ger. Iya, si kebias nih. Ayo Singo Kuboro. Yo ayo. Sos. Halo. Singo Kuboro. Sos. Aus. Ais. Ayo le. Ada ikonnya Singo Kuboro. Ayo, si putih gile. Hei, As, digeser le. Ayo geser. Ayo. Yo. Cuy. Ayo Singo Kuboro. Tepuk tangannya mana? Ayo Singo. Yo, ais. Ya, ayo. Bocah-bocah podo pinggir, ayo dikawal. Ayo, dijaga. Ayo lengone le. Ayo sambokno le. Sesi pewangian. As. Iya boleh. Orang crossover. Ya. Hei. Sos. Aus. Ayo, sampai kono le. Ayo rada makan sithik. Ya. Ayo. Sampai kono le. Ayo le. Kembali Kali Wungu, tepuk tangannya mana? Ayo. Mana lagi? Ayo, mana le? Ayo, ganti le. Ayo, kuras itu sambil kono mana le? Ya, os. Ayo jiwanya mulai. As. Lah. Yo. Rokok tegas le. Ayo, bangi siapa no?
Hey, jos, jos, alon, alon, os, gelondongmu golek ono le, ais, lah, ayo rau pono le, ayo, sing tandang wong loro le, sing le, Boleh orang gelondongmu kan. rau pono le. Ayo Ger. Jajalan gelondongmu kabeh. Ayo, reo ke jajalan le, ayo le, bola bro le, solai le. Solai le, gelondong le. Ada, iya. Ayo, metu pecah le. Awas. Iya. Iya. Awas. Golongane wong kelas-kelas berat to iki le. Satu paket nih Ger. Berat-berati tanggane. Ayo le. Jare kolek kena reok langsung gemeter le. Ayo dioke boyo Ger. 1, 2, 3. Iya. Ayo le gedean wonge be reoke le. Aduh. Ayo. Nggak tedas sih kowe. Rusol Ger. Iya. Hei. Jos. Iya. Sampai tangi le. Ayo Ger. Awas. Oh, pinter Rena. Ayo dioke. Lah. Dioke. Oke, ongker. Ayo, boleh ono mana? Sekiranya sak kancane jajalan kabeh le. Lah. Sopo ger? Os. Iya. Yo lo. Ya la. So. Ayo, sopo le? Ayo. Ayo pot cari komandane sing golek le. Ayo, jajal ono kabeh le. Yai. Awas. Benar le, awas. So, Iya. Ayo. Sing dijobo sebagian masuk sik le nang terep le. Ayo. Rekan-rekan Yogo sing dijobo, ayo sing jero dibantu. Lah, kene arek ele. Sopo maneh, Ger? Sopo maneh, Ger? Iya. Lah, ayo. Lek mang podo gedene iki podo sak beting-beting le. Aduh. Ayo di, belum setengah tua le. Loh. Ayo ngomong sik roso le. Aduh. Sampai sukses.
Reja. Ayo Ja. Tutup salahmu Ja. Iya. Aduh. Lah kok rada gemeter ger. Eh. Ya la la la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya. Ayo sing manut le, pupung awake sing kenek le. Ayo le. Dudono salah le. Guys. Halo. Guys. Ayo. Sampai tangi nak ya. Guys. Oke, kembali rekan-rekan Yogo yang di luar sebagian. Ayo sekarang kepentingan di Yogo masuk. Ayo le. Le cari basakat le. Le kita cokot tali gembet blek le. Iya, ayo. Ayo. Si Roso tiba enak. Majuan le. Ya. Cia. Gobrak le. Ayo lums. Yo. Hei. Dijogo ger. Ya. Oke. Monggo. Ayo dikawal le. Aus. Ayo bro. Yo. Yo. Ayo, tapi lek mari bisa ngoni ngono yo ndak pati gembeblek rupane. Oke, semanuwun, terima kasih. Ndak gelem le. Ayo. Aus. Yo. Aus. Cia. Yo lo. Ya la. Yo ya yo a. Aus. Cia. Aus. La. Ayo, tangan nereng bareng le. Aus. Ya. Ayo ger. Iya ger. Dino iki kowe diteter supaya dadi Pembarong kang sejati. pembarong sing sekti. Mondro Buno. Jos. Sayup. Kok. Ayo le, hati-hati le. Dijogo sing tenanan le. Singo, Uboro,
ah, hey, aus, dia, dia, aus, hey, ayo, dicandali. Ayo, hey. Ayo jir. Ya, os, hey, ya, lo, ya, es, la, os, do, hey, la, hey, es, singo, umboro. Os, Candali, Rama Barong persiapan. Oke, kita tinggalkan gelaripun, tari dada berak Siong Kumboro, Ika Somo Paripurna, menghibur panjenengan ke semuanya. Di season berikutnya.